Ngono, dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak dedaya-dedayane wong isih ana sing luwih dedaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dedaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong nang pager alun, mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis, Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar ki nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen utuh-utuh. Kowe di dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adiku. Kae Manik Maya, aku Ismaya. Kae adiku. Kakangku meneh Pak Dimutogo kae Tejo Maya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Eh iya, iya. Wah, gleleng kaya aku anak dewa ya Pak ya. Kaman-kaman durane kayangan Pak. Eh rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Duangkalmu meko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep ngul Do Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggem aku wis kok batren kok piye? Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadek dayan. Welah, nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wila kowe kebangetan nek kowe carane ngono kowe. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis landhep kuku karepe. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bro gegeku gegeku sak dulu to. Lit lit lit. Mal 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 mal. Mal. Kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo. Prataku tansah pinanganing kawidadan miring sambikala. Ado saka rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun mandura kula ngaturaken bekti kula kunjung ngeten jagat wasisaning Gotur Wayatur jagat Pardik Indra Jala Dewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa. Gawe bombong penggaling sunur haliwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayandaka. Nggih. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Ndarawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun Gendara. Iya iya Kakang Semar. Malah katon kepenak nggon kusuwan ngersaning Kakang Nayandaka. Yo Semar. Kaya sura kurang prayoga pratane Baladewa ana ing padukan karang kadempel dina samengko iki. Kakang Nayandaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan ana kramiku njuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati.
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Sampun wonten piyakan ya Bombong Raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Asung pasganipun madhuk Yayi Prabu, namung sok wangsulipun kula kepareng ngaturaken budi astawanipun. Ing Raka kunjuk ngersa madhuk Yayi Prabu kadang kula ing amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Indrawati kawula nuwun nggih. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Iyai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka Mandura durga mendhak kula sirna. Namung parang kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya cahya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iyi Yayi, sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Mandura. Kresna kakangku, aku maturake sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku, aku ngaturke sembah. Werkudara iki, yo. Dimas. Aja lara pangrasan ning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang, sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara, yo. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndarawati? Aja kaduk ati kajron penampa, Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa. Ora ana ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah wantah. Nadan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Nyayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang. Mengko gek-gek sakwise pun kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun kakang? Lak malah mbelaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kalawan bocah nom. Pengestu ning pun kakang tampan ana Werkudara ora sudi. Ora sudi nampa sembah pengestu ning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembah bocah nom tangeh lamun pengestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembah Werkudara, aja mengestoni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe ora gelem nampa sembah Werkudara. Aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pangestune pun kakang tampan ana. Lah nek ngono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora basa, pangestu ora bakal mampu. Kresna nampa sembahe Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis, sing ora dadi berdodi. Wis, tampanan sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok percik kuwi apa Kresna? Koko Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa runtung jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe. Kuwi jeneng to ngenggoni tata krama lan ngenggoni kaunggu. Ngaten. Yo, wis tamanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa. Lahir batin. Lahir batin pangestuning pun kakang tampan ana. Tak tampa. Lahir batin. Lahir batin. Wis rampung. Lha iya. Lha iya. Bule kakangmu. Bule kakangmu. Aku ngaturake sembahku katur, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu, nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa?
warga dorong ngaturakan sembah kok panjenengan boten nampi panjen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe lho. Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anoma Krasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng bule iki sirikane pun Kakang. Lah kok disebut sak gonggon? Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa Kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula-bule, bula-bule. Monggo kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gateke Baladewa ki bule. Werkudara, piye? Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikane Kakang Prabu to. Mbok yo aja disebut. Kakang Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Kakang Prabu Krasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik lah kok bule. Bule iki sirikane Kakang Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen sing dimuni bule ngono kuwi tegese siadi ki mirang-mirangke Kaka Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikane Kaka Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balen ana ping 1000 wungkas. Kene leren ana kuna bula-bule, bula-bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora saguh diundang bule, aja gugat karo Werkudara. Lan aja ngluputke karo aku. Nek ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing pemitah. Sarto sing nitahake kuwi kena apa kuwi digawe bule. Merdio wong urip ning alam padang, kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip, kuwi diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang tampan ana. Yo, ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggu mulenggah bule Kakangku, kula baleni meneh. Yo, ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Kaka Prabu, sembah bekti kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Kaka Prabu mandira sembah bekti kula kunjuk. Iya iya janoko tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kalian sinuwun Mandara sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing akathah dumunten kababarna wigatosipun menapa. Ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo den kula kanthi manjing sak lebeting bale wisma pepanggihan Catur Netra kalawan ingkang abdi pun Semar. Kakang Semar, kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingin padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara ing Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba. Aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sawaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Naingaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu hari ing kepengker Ndara-ndara kula pendhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa to sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh. Semar niku ming batur kula saguh ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula sagah. Nalika semanten Ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta. Nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk, tumuli negari kababar kasat Netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten Ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon
sinuwun punta dewa menika lenggah wonten Praja Ngamarta, gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan, sami guyub rukun bandol rombol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Harpo Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan, nanging sayo rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Ah, kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing kutha Gora, ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan, lan ingkang sami mapan wonten ing Parjen menika, supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami mboten dipun benten-bentenaken. Lah niyating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta, ya lair ya batin mengkono kakang nggih. Nun sewu lho Ndara, sampun ngantos gerah penggalihe kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati, Semar ya dadi pamomong, ning pengayom kali pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake, ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah, mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ning Ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel? Mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bolbrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ning babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepundhen. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah disoki brana picis, ora sah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane, rumangsa handar beni negarane, wekasan cancut taliwanda bangun negarane. Mengkono ya Semar nggih. Mula sampean rawuh enten mriki niki nek pancen sampean ajeng nesu ampun dukani Pandhawa, ning mang dukani Semar. Mergo napa sing dipetung kali para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka kutha Gora, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki, tumular tekan kutha Gora, wekasan wewangunan mriku saged rancak niring sambikala jagat dewa Bathara. Yayi, wonten timbalane ngadhawuh Koko Prabu. Nun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken tempat Gusti Prabu dene paduka mboten anjawel dhateng Raka ing Ndarawati. Namung sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, keparang osak mangke ing Raka ing Ndarawati mboten badhe kantun. Nedhi ambebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Yayi Prabu Semantun ugi ing Raka mandur sareng kula mijangan sabdanipun Kyai Naya Ndoko. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura. Nedhi ambebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Probeyo, nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula lan para Pandhawa menika bebasan boten saged ginggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng
Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Manduro sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gatuk pemanggih para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndorowati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka munggo bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar manggir yen den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine iya Kyai Semar mergi sabdanipun para sepuh sampun samenyebataken pengendikanipun para pinter pengendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh sik sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tata brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun lah sak mangke ngaten kemawon bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babakan pacobanipun mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teko bebarengan yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan ning iso ngrampungi pacoban kanugrahan menika badhe sumanding ndara sikro-sikro yang permono kanca sikro ngrakit nawang sesongko Trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya purdha kura reh kagiri kiri ronang guna magawya glariro wangwang ngantos parpo sama bawa jono kilurah Semar Bodrono ya ambabar kinambi ngge noto yang Ndorowati miwak noto yang Ngamarta Prabu Darma Kusumo miwak sangganing para Pandhawa jangkep ingin sami mapan wonten yang Karang Kadempel dadak sakul yang mangke geder madaning padukan Karang Kadempel sami alok yang tuh ono nalindro ingkang wantun miyak sagungkang samno sumiwo menggah kontrik datu loyo tapi kontrik padukan Karang Kadempel derajat-derajat tanpa subosito akarya cingak kang samya mlet mangkono bae para kawula kanca biak-biak ana daya minggir dalan blegegek kugek sadulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono lha kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendopo padukuhan mongko miyak sakaing kawulaku sing padha sebo ning padukuhan nolo gareng dalem pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok koncone dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrangki Bagong takonono Bagong kuwi Bagong kowe iki kancamu apa dudu to le cah edan lho. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku iki nek jejer kuwi males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok jadi limbukan ora. Jagongan ro piagung iki kaya rasane iki ora nyambung. Kono kuwi sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa. Lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru Bagong iki kancamu du lho kok mrene kowe jo sapa udu ding udu kae rambuté abang kok kancaku kae ngawur ora iki wis ora disemir iki Petruk iki kancamu dudu sanes mulai ora tau duwe kanca kaya ngoten
timbali mawon Pak Wigatose napa. Niki tok iki kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra Sabrang. Sinuwun. Sampun nginten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Mergo derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sebab Allah tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pagralun. Saking negara Pagralun ya. Jejulukipun aku Prabu Gendro Suwarapati. Prabu Gendro Suwarapati. Yo pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya? Walah dalan gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula akeh kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktene akeh para Nalendra, Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sinebo para Nalendra, Nalendra nitik kelawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendoro-bendoro kula. Lho. Bendoro-bendaramu nggih. Sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi biayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe kowe ngacung to, Gong? Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dekani. Ora popo, Bagong, kowe ngaku apa Puntadewa ya ora popo. Weh. Ndekno do cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra popo kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih, inggih. Menika sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula lan niki ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan minggil jemeneng nika ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Darawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madhep dukun apa piye? Kok madhep dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu, ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra, Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep tegak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi, ora kaya sampeyan. Kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya doro kekalangan muluk jure ra jamak-jamak. Nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi
uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, ra tenan ta. Wis ketok kok sampean niku. Ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho wis apal. Mesthi watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampean ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuhun Prabu Gendro Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang yogya katujuh ngene praptaku ning Karang Kadempel saka temu kalawan Semar Bodronoyo. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk, negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggo ngrawake para brahmana winasih Siwa Sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning raja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ing prayoga aku nglakoni sare naritis sesemek ron raja mala abebantal boto sarimbak. Nalika semelaku entuk sasmitaning dewa, negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuan Semar Bodronoyo. Wah. Leh ku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Maloyo jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula Kang Soko kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pagaralun. Ora ketang amung telung kedheping kita. Kowe lenggao sawetara ana ing Pagaralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo. Mung kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai lang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagaralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranono titian kereta kencana tinarik kuda wolu bakal tak sawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendro Suropati kuwi wong sugih blegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagad dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dibroke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane jaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh, sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak iki ngapa igong ora? Wah ya iki rong anu e, apa jenenge iki? Harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem banget nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Kula bali digropi Satpol PP. Kon pindah rono, pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing lengenai bapak kok. Awit tenan nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Eh sono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti, waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke taman pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana Karang Kadempel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak beksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sopo sing ngepalangi karpe Prabu Gendro Suropati rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mingkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem ojo lakon dosa bumi angus Karang Kadempel.
ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi detah, aja nganti gawe gegel. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi bisa mikul dhuwur mendeng jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paribeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikira aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petruk. Endi dong ewangi kowe? Demi mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Dene sing tok tuku kowe sarung meng Petruk wae. Gareng tok tuku kowe pecis meng gareng wae. Aku bias ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar ki men Mas Bagong. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis to iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli ora rampung-rampung. Mergo kowe engko mesti blegeku gegek-gegek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro karang kajempel, hargae bucek kan banyu bening karang kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Ha iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, la kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ra seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis, wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedhene jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok ya ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo iki ya ngopo kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma njoba aku. Kok ora bom menika sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek sing ngonteni kaya wong kang sopan. Kowe wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku iki ra bleng karo bandha donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tok mingi-mingi bandha donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bandha donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ra ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Panjen setan rang kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayus, wis, wis. Saiki ngene, Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli, wis ngono kuwi. Urip ning alam donya iki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng mlebu metu mati urip. Ngono? Dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sadekdaya-dekdayane wong isih ana sing luwih dekdaya ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dekdaya tinimbang sampean. Sapinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake.
Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo nang Pagaralun. Mesthi ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis Semar ki ora tau gelem. Semar ki nawis gelem sugih. Semar ki nang kayangan kok ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen utuh-utuh. Kowe di dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adiku, kae Manik Maya, aku Ismaya. Kae adiku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejo Maya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Eh iya, iya. Wah, ngleleng kaya aku anak dewa ya Pak ya. Kaman-kaman dolan ning kayangan Pak. Eh rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi dodaren. Karangkawi dodaren tok nggo renang banyune bucek. Duangkalmu meko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep ngul Do Paripeksa karo Semar. Betange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Jan iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggem aku wis kok batren kowe iki. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi papane wong neter kanthi dayan. Weh, lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kowe. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis hadap kuku karepe. Mati dene. Kok suara tantara karo cacaran nyumbari Baladewa. Ratu Margura pas sumbari jembaran. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, Nun. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek orang muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono? Ah sapa sing arep mungsu? Lah kowe iki bengok-bengok mau apa? Wis mater to aku niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mlek kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Wis ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok mendi? Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten apa-apa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah setan ya. Lah aku dadi digoleke mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kandane do nyambut gawe kok men tengok-tengok. Kuwi wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deleng-eling. Lho wis tak diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho pemperkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Mun sewu sinuwun. Ingkang garwa Pak Kapidoro mboten ling Purwodaya. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ra tatanan iki? Aku iki gumun. Aku iki omong apa-apa kok ya dadi percaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok iso gampang dadi percaya lho. Pancen cedhes kok iki. Kowe iki gawe masalah. Kae masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyeret sapa?
larak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara werku Ndara. Opo? Sampeyan nelilo nek Semar diboyong teng Pagur Alun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ta kowe. Oh, iki memang ngono wae do dipercaya Ndara Janaka. Opo Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nanti mati aku ora bakal iso kehilangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampean kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, kabeh. Ndara Kresna ikhlas kehilangan Semar, ikhlas. Oh ya wis. Akbar tok apusi ya ta. Cak pintere ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pager Alun kula njaluk karang kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng Negara Ngamarta ah niki mengke bakal nyrimpet nyandung mergo ana menungsa sing jeneng Gendro Suwarapati. Kok Prabu Manduro nggih. Kedah tanggel jawab ya, tak tanggung aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal njat. Yen ngono gane aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane kok Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak dherekke marang kakangku jaluk pamit kok perkudur sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anggro sesumbar lindu bumi, lindu bumi kunjing kumelu dukun durgatup. Amuk pemembak penyugang kumambang Cusang Wisnu Padoro. Yen pamuten bawa penepan kulo mboten saged mboyong dateng Semar Badranaya. Ah, gandhang blegudung swara gembel semar ante hawela hawela. Gendro Suwarapati mboten dawuh. Aja mung tekan semene, Ngger. Aja mung tekan semene. Lho apa ta sababe dene kowe matur karo bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora lakon mboyong lan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar. Semar badhe kula boyong api-api negari kula Taman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung, priyagung ing sami jajar-jajar lenggah. Ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ing Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora mung Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nuklasdewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga, jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadyabalaning Betari Durga. Mekaten perban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa, ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendro Suwarapati. Dagat risang kapirang ngurinang kul kinembit kembit. Dusang reknaning bawono. Wah, mekaten penemban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ing wigati, ja
njaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging Sang Pandya Penari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton isa gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Penari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang gedhe Bratayuda, bakal lakon penjanganing anak Prabu Duryudana isa ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten berban. Menawi ngaten, kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula beto wadyabala saking negaring Pagralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger karang kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora meng-meng ping ora iso mbayang Semar kok terus matur ora iso mbayang Semar Badranaya. Oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Inggih, bener ban. Heeh, wis kana mangkat to. Wadyabala pager waja Pagralun. Pagralun diketapake. Supaya gawe geger karang kadempel mriki ngestaken dawuh paduka penembahan kula terus minggah. Oh iya, iya cetak. Saka kaduan niku ngulatake karo kowe Gendra Swarapati. Sanggyaning Prawadyabala Mandekata lawan Bindi Pasar Tambur Myang Suling Pepanden Dalutek Kunjoro yakso cemadong dawuh iki Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan kula cemadong dawuh iki sinuwun kula cemadong dawuh Wadyabala Pagralun iki wonten timbalan dina samengko mituruti panjaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak undi-pundi sarta ndak aosi nalika semana kusuman ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangandikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake rerubo pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna mongko ijole ora endreng kudu nggawa bandaning Semar yen perlu Pandhawa limo cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna yen to kasembatan aku mbonto Semar sarta mbonto para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan guna kanuraganku satemah aku bakal dadi ratu ing Ngajeng Bawana lajeng kemareng paduka ngawi sanggyaning para Wadyabala ugi ambabarana ing abdi kepatihan gret lampit brungkat kimpul gajah gelar Siwa Barung Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pagralun mriki ngampiak karang kadempel sapa sing ketok digawe sungsang Bawana bali nun ngestaken dawuh pangkatipun para Wadyabala pinjang menapa ora ketang sambung obor celolita mangkato dina iki mriki ngestaken dawuh sinu
dilamun katututan lamun mangsa prawira daya prawira daya omong lananggono magawe gelar ira wang wang omong mlebu laladan karang kadempel ana satriya kandhet ngeyayet dringa sing wergeni tumpange kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa kedhip sapa kowe takon karo aku sinopati dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting sang prabu Gendro Surapati aku tumenggung sumbang Surodikto tumenggung sumbang Surodikto ya sing buri sapa kon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngasu ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Jaidan aku Bagong ngopo ayo takon ngopo we Bagong, dasar para nyata pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, agawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa we? Sumbang Surodikjo. Sumbang Surodikjo ora nyumbang ora apa-apa. Sing buri dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wala keterangane pancen Prabu Kendro Surapati nggawa perjurit tokeh Gong. Ora usah wedi lho Tru, to. Dora Senjaku dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijin ngrambungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon. Ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya sak ora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nah nganti bumi ku tagete kula kanggo jag-jagan menungsa kaya ngenteng nek kula ora tampil ngirang bebarang ya Tru. Ya ora ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki gedoya iki Tru. Adhe golek sing elek-elekan wae. Oh sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Heeh. Wis kono dolungo wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Betara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurna itu tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep ngirnake karo aku. Ora usah kokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti mungkinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan yang kalputung bali ning negaramu aja takon tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu. Wah. Babu, babu. Wani harau sing dawet dinabamu. Ora minggah sing karo tebak dadah mungkin marganing patimu maju jangkah pengen tinjung akhirat nyawamu parah. Thank you.
waduh. Semar Putranaya Boyoman Serakno Werkudara ah jebol jajaman mati kowe woi hat hat aja Rene otak nih dulanan. Apa tak teruk Rene? Ditulis neng lemah jenengmu oh jeneng nyah mau jeneng Petro nyah Petro nyah Petro nyah neo nyimunya nyah nyimunya nyimunya nyah omong apa jadro aku yo radung aku jane asine radung ngapa kowe nyemang nyene wes kemamah dasmu kok kudu radung barang kok men aku yo waton omong kok nyemak nyek nyem ini apa ya wacane truk aku yo ora iso maca jenengmu sop sing buri jenenge sapa sing buri aku Bagong mak nyek anak nyeman anaknya main kemari bi anaknya main anaknya semare
Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Oh, anak Semar. Nomor loro. Nyomet. Ini nomor apa? Nomor papat. Telu. Nomor telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong ngamur atau tong apa kowe? Wah, bolongan irung kecilian terus. Kowe sapa? Anakku. Nomong-ngong. Anik-anik mah. Nemengung ani anrek mah. Sapa itu? Tulis. Nih, nyemaknya. Tumenggung pani gasrek mah. Walah, tukang cukur tuh gue. Nganyungun nak matas. Nganyungun nak matas. Nemengung lah nganyungun nak matas. Iki miso-miso atau Pak Dera dong. Dadi Dera loro ati. Ayo. Rumah ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos muni. Hah? Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kok ora. Ha, amat banyak foto ya. Ojo kantut pacul ae. Dino mati anyar banyak. Mana nampoyo ora tinggal kan ape. Tulis. Tulis kok banget. Enggak nyaman kok banyak tulis yang banyak nyandangnya lemah. Aku radong nih. Man, nyeman. Oh, Semar, biye. Mohon doa nyanyi. Linyong ini. Tulek lincung. Linyong. Nek linyong panganan. Aku dong, nek iki dong aku. Tulek lincung panganan ngono ta. Ini nek paham. Aku dong, ini paham, ngono ta. Semarang dengan ini untuk tangan ini rincong cikile ayo tolong yang nyolik Prabu gendulanya rasa-rasa-rasa-rasa-rasa siapa? Prabu gendulanya rasa-rasa-rasa-rasa maksudnya bapak war tok rincong tangan tok buntu tok buntu tangan tok rincong cikile tok aturnya Prabu gendulanya rasa-rasa-rasa gendul suara mati gendulanya rasa-rasa-rasa aku untuk pepunga amunur ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemung ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusi. Aku dinaikke kere, aja sabar kowe iki. Mesake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyane apa? Aku jadi medake. Iki kuning nyut, kuning penang, kuning mat, yo nang paparanan. Hah? Ini ramah nyemah lo. Ini orang yang mundur. Rangon tinju ngakirat nyawamu dinaiki. Raya nganggu ngamelan. Kecil. Aku ini selak mumet ya. Mumet ngapa? Mumet kurang ngakir suaranya itu. Mumet nyemah. Gue modar bok man. Oh. Jadi apa itu? Oh, aja gue ya. Ojo, udah mau mati gini materi. Oh, dapat tiro demet. Oh, jowes. Lure, Prodo mas satu menggong eh. Ayo, coba teh, wis lumayan nih. Ya, itu solo gue menuin jubo i sandangan wong sing mati. Ah, sudah urusan, amungso. Jowes. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Ayo disekeng. Ben cara kuna disekeng. Lomba
kepiye? Jebul Karang Kadempel sing Joko mboten namung anak-anak Ibun Semar. Lah sapa? Sing Joko satrio-satrio pepedingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Senyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jojoi tumbak mboten kenging dhek nyaut godho tumbak di sendal munggah godho tiba kiteng sirah kula. Sumrebet mboten merudalan tindho ninggen cengel nganti jengklit tutuk dodho kula bres. Kula teng rika suwe ora iso ambegan. Munjur. Nggih. Dudu tandingmu Senyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Senyaki. Senyaki iki mbiyen jaman semana iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Senyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Reki ana pati Kunjara Yaksa. Nggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satyo gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Nggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Nggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Nggih. Nek mboten kula sing ndungani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Nggih, Mbah. Hei. Arep maju ora kowe? Hm? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Hm? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Suwarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tong samar pamoring sukma. Sinukmu ya winah iya ngesepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsu, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika perjurit, kula menika nadyan kados mengaten menika, jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok sura merata jaya merata imbang yang podo-podo iki perjurit soko pageralon, Mbah. Nisih, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan dulu rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap mutiar ini sing ngubani bendino kok anggere weru wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amok sura merata jaya merata canda tak iwel-iwel dadi apa kowe legane ati. Kore. Kore. Thank you.
bagus. Nanti yang tetep biar tuh murah sepiru wa sapa ngaku wa. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Uang? Dringosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim lebih gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil, sedikit menjadi. Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang bareng ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku bangga otak ayune. Masih nggawa mantel. Lho. Yo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan yo ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun mas, aja melayu toh mas, boy aku dilegani. Yo melaku newes gila mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok, yen kowe cocok. Kulo, yo maju, mungsuhe gila nih. Mas mikir. Ku karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke? Wong-wong pagralon, ayo, kene. Legane ati. Mung suwe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun, ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya uret, kok ya uret. Sasaranku kan om-om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene, ya ampun ya wis kaya uret. Eh, sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to, Mas. Nek ngendi kan ora kasar-kasar ya ampun menyani wong tuwa ya dicokot ben bolo. Harus sing enom-enom. Nek ngendi kok jajak kasar, ndak diterima bocah cilik. Sing aduh. Tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki godolanan. Dodong aku saiki. Iki sesok dibuncengke Bagong ngalur ngidul kae. Gong, hei. Rene ora kandhani le. Ngopo e? Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar kanggo duit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar, kurang ajar. Bayar kanggo duit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo. Ayo. Ora masalah ya. Ya nekat banget ini. Wah, kono padange ya kono. Eh, cah edan ta. Woi, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wit to. Tiwas tajam, mbak rambutnya arep tak belek kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak belek iki malah rambutnya copot. Busak geting cremplong ndase. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Pono kawane kurang ajar ya ampun.
dandananku dirusak kabeh. Ya ampun, ampun sungguhar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek kikek ya. Us. Oh, kadal. Ya ampun, latahku metu ya ampun, kadal. Ya ampun, kira apik banget ya. Mas. Ngopo? Aku mau tuku kini aja. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene kuwi. Iki ana dhuwit 200 sanguku. Lek payon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon doyak-oyak satpol PP. Yo. Yo, kae sikirek cilik ya to? Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngopo, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso. Madyan kowe gagah gedhi dhuwur. Sumbaga prawiring yudha sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Ngumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit lebokke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta foto sisan. Kulo kidul raosing manah kulo dipisah kathahing para kawula karang kadempel sami alok yen to kadang kulo kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah monggo nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kulo kekalih mila menawi kadang kulo Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun mboten gadahi kekiatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula atur amung kasih dhateng gesangipun Puntadewa. Wah najan kondang kowe Ratu Digdaya kedunungan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut wis ra bakal iso nglawan kowe ora iso piye-piye Puntadewa boyong kalebokke paku jalan sira iki. Diwasat sinuwun lepatipun ing abdi nyuwun tadawadana ya ereng ngopo atekan kediwasan nek wonten lepatipun anggen kula puji atur kula nyuwun pangapunten kowe iki tak takoni malah nangis piye mergo ati kula mboten kuat dana kula ora kuat nyumur upi kahanan sing dumati kahanan opo Prabu Gendrasara Pati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Yo, J.
Janaka sing medhoke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendraswara Pati diajar kali Ndara Janaka. Lha Prabu Gendraswara Pati. Ana rawaye lan kajane. Apa? Lan. Apa? Prabu Gendraswara Pati ngetokke painah. Painah piye? Anu panah. Mulut saobor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk melumprok terus diboyok kare prajurit pagerah lon Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk melumprok gawa kare prajurit pagerah lon niki pun entek Sinuwun Dharma Kusuma diboyok wah iblis lanat dukung arepe dhewe kowe mboyongi para pandhawa nata mantura Prabu Baladewa babarno pisan lekane atimu marang Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikala. Yo, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuataning Candra Wiraya banget. Kilat kesit pindho tadit lambaing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendro Swarawati bilisan Nata Mandura Prabu Baladewa badhiripun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene jajalanan sekurtani bawana iblis anak wah nipake doyo kekuatan gue nipake jembaring uang jireng ketih wedi mati ayo tanti kono bolo diwal gane ngatiku Petro ngopo gue malah nangis dengar gue ngopo ini aja pun gue kula jereke matur bapak mawon matur karo bapak pripun ngarane kaya ngono ah Semar aku tulung ana Semar ati aku Semar Ojo Semar mati aku Semar aku mati aku kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar nggih kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendro Swarawati. Pancen darbi niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petrus sing ngandani nek aku dadi macan. Anjen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendro Swarawati. Yo. Hah. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi ngene manggoleki Gendro Swarawati nika ning ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, ah sampean bakal bali kaya wujud wingi ngene. Ning nek ra iso, anggenipun slaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae.
Kowe. Ora kena kok kowe piye? Melisip kok le mendang. Aku senengane ora mesake lho kok Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mesthine bakal ketemu. Terus anane mang goleki. Nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke pono kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasanya ngetutke satria iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetutke aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh, nggih, nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso ngletak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengko nek teng wono nek ketemu macan wedok ora diledek, Gus. Aku anggap ke macan apa? Eh, sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki Ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Eh, kowe serasa ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis ngono do mangkat. Daramu golek ana. Sing tak gumun iki sinuwun Darawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok yo ora ana ya, Pak. Eh, ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing emas kita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh, nggih. Petruk nola gareng dijak Bagong macan iki tutno. Nggih, Pak. Ngestaken dawuh. Aja pati-pati mandeli do ngentut ki nek durung ketemu karo Paku jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak ngestakaken dawuh. Ya Jan yo. Lho. Aku iki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ora tak ngoko ya mangkat to dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Heeh. Ya Jan yo. Ya ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakaremu. Petro melu aku nggih kula dereke. Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula dereke ning ora sah liwat ngarepan. Metu mburi riki mau kok ndak ketemu karo Prabu Gendro Surapati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Eh ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta nutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya Para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantawa sinarkan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang saring mo kelawan Semar ingkang sejati. Koten mrayetna semuriris semuriris eka bali titiyoni ngung
Widiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi. Kowe kedadian saka Lombok Abang Semar sing tak ujo. Kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe neng kene wae engko nek ana Nalindra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggalen neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana lha kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana wis ngono wae welingku aja ganti gawe gelane gendro swara mati ratu sabrang sing arep tekan kene Semar. Wis ora bakal iso nglawat kowe wis ora iso bakal bongo. Piranganing para Nalindra para satri padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya. Yeah.
kunang sureng soro tukan badang om om mulo garing petruk apa dene Bagong wonten dawuh sinuwun wonten dawuh den wonten dawuh ndara pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjanggaku nggone nampa timbalan ning wong atuamu ya kuwi si Ai Semar aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa mligine Kyai Prabu Darmakusuma Werkudara padene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku weh ampun kaya ngaten sampeyan niku nuwun sewu arpa wujud kaya ngaten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan niku kadhedene titah semantah lho ndara budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadhang ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dununging para Pandhawa. Ah, ampun kaya ngaten. Napa sampean purun dadi macan selawase? Nek ora terus ora gelem nemokke tempu di dununging para Pandhawa. Ha nggih. Napa sing aturke kakang kula garing niki bener. Sampeyan nek cara ngonten niku padha karo mupus karo pengarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi? Lima dosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon, sampean jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo go nang kono ora malah ditampung to malah kopen sampean dadi macan tur dadi tontonan apa ora gleren. Aja ngono to lewu mesake Ndara Baladewa iki mau labuh karang kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh adhe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak, ngoten. Nah, aku alon-alon manekung sinartan prihatin topo broto. Mengki rak Gusti menika paring pepadhang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Nyatangan ning kalanggiwan akar pandan moncar Om tinan ler kakonang sumsara titahan madang kasulan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga yo yen pancen ngono lho garing Petruk Bagong ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dunung ing para Pandhawa nah ngoten niku ora kok jur oh titi-titi kok jur mlokro titi-titi kok jur mlokro ami kula dherekaken tempu di mawon kula tutke ndara nggih gesang kula dherekaken tempu di mawon kula tutke monggo tindak saniki mawon mengke ndak salah kepadangan lumang endi yo mangku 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 kong kanjuan memang Sa
Sidam sekaring Bawono langgeng Ismoyo ingin merapto ono ingin darandir Bawono anggik bukulun sewu-sewu kalapatanipun ingin abdi tadah Wadono Semar kaya isi gede paling marmani mesum itu merap jeneng kita opo tokang dadi darunane dini kita suan monggo tanpa tinimbalan kekilapan opo Paduka pukulun ing mangertos mubah musi ing para titah. Samun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing panguwaos paduka. Nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sediane Semar. Ismoyo, kula wonten timbalan. Apa ing bakal kita aturake kelawan panjenengan ulun? Sayekti kabeh mau Uski nudrat dining pangwasaning dat kamurweng dat jumbo kelawan opokang kita andarake sopo wae titah ingin bakal anggayu kanugrahan kang mangkono pacoban uga bakal cuma pak monggo Semar pacoban lan kanugrahan mau sayekti loro-loro ni mormisah ngerti yo kita kelingan nalika lairi si jabang tetuko Yat majaning siwer kudoro nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra duk nalika semono jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsuh nalindra Ngilingaya Prabu Naga Pracuna nalika semono siari mbiyanggun deli kelawan atmajane krana rasa tresna nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diiklasake mula kang sangka kuwi kabeh ing lumadya ning jagat sayekti tanpa beda lawan lupiya ingkang wis ulun andharake Pandhawa bakal mbangun negara ya lair ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacobane mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe ya kuwi Semar Badranaya angka loro wayah ulun ing Darawati kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa. Ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacoban ingkang tumanduk lawan para Pandhawa. Ngaten bukulun ya. Ya mung dadi pangerten kita. Sayektine pacoban ingkang tumanduk
ana ing omongan kita para Pandhawa mau yen to ora kita kelawan nonton Durawati ing ngrampungi ora bakal ana ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nyirnakake Semar Badranaya. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirikin janging murikin janging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayep kerso paduka pukulun ora usah ndadak ulun andharake kanthi cetha kita wis tanggap mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadyan ing jagat. Ah nggih nggih mboten kita alon-alon ajeng kula onceki lakon iki apa to sababe lah kok abot temen. Macoban sing sumandang dene momongan kula para Pandhawa bali marang marca padha rampung ana lakon iki Semar. Ah nggih nyuwun pamit tambahi pangestu kula sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tiyani kanda yani trisonya Kraniro kang mitraning asto aneng asto lah kok sinuwun Darawati manjing Alamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tutuwun tak tindak ing Kyai Nayantaka. Lah sampeyan niku pancen karang kadempel ana kahanan kaya ngoten sampeyan malah ninggal karang kadempel mergo aku wis ngerti sapa ing menika dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kawan tindak ing Kyai Nayantaka tak kira jagat ora bakal bisa padhang. Lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dunung para Pandhawa. Niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara. Ayo Kakang Semar tak derekake. Sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca kocap pauta mangsuli kandha ing ajeng nengge sangya para Pandhawa nata ing amarta satring jadi pati wapanang Pandhawa kapikuting wong sah
kinun joro madyaning tapel wates dandang mangore wujud pakun jaran ingkang panglemunan datan kasat netro pilot datan monten ingkang saged sumerep papan panggonaning Sangya Para Pandhawa. Saking kudu sang guru kula yen amutusa sang sri manjing telenging makunjaran Sangya Pandhawa nalika semanten nadyan uta ing amarta miwah satra ing jadipati Raden Werkudara datang saged anglawat amung pasrah dateng kepesening kodrat kocap lampahing sardula. Wonten dawuh Petro, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh yen kowe ora weruh mestine jeneng member wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki meng wujuding ana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku Para Pandhawa ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan wah syukur-syukur ndara wah pamen ajeng bali kaya wingi ngene den. Sigra cancut taliwanda sang sardula nalika semanten arsa ngluwari Sangya Para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suropati nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening sardula satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala sardula bali kaya wingi nata mandura Prabu Baladewa. Kakang Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun, Kakang Prabu kula ngaturaken panuwun. Nggih, Yai dawuh sami-sami. Jenyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud sardula saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari Sangya Para Pandhawa. Wah, dalah. Jawata paring kepadhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jadi temah mulya. Malah samangke paringipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Yai Prabu Ngamarta. Thank you.
Nggih, Koko Prabu nyuwun ngapunten kala wau. Kula nilar Karang Kadempo. Sebab apa? Inggih krana mangertos. Bilih kula lan para Pandhawa mboten badhe kiyat ngandhingi Prabu Gendro Swarapati. Samangke kula tutuwun tap tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang, Sinuwung Darawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Dara Werkudara. Wah, Semar iki. Sinuwun ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Dara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satu mutumut. Niki ajeng kula rampungi kalih Dara Sinuwun Darawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke nek dadi celeng malah ngerti. Yo, aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kok ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan ta? Tumbak cucukan ta? Wis ditutke sepron-sepron tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngonten to, Den, sampeyan iku. Oh, ngerti yo mawak dol nang sirkus. Oh isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Setok-etok dadi pakunjaran iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga nak gawe patine wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, aku ngaturke panuwun Gendro Swarapati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Gonku usuwe ora mangan daging menungso dadah tolo mongso. Laguku garpe dewe lagu dadi mengapus-apus hilang wujudnya Semar ndak sawang ana sumping Lombok Abang. Iki meng Semar pucat wae ampia awur-awur legane. Sinuwun Darawati ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa.
kesuwen kakang. Kesuwen payu. Wis wah pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Gus? Aku Semar muni gelar wayang kulit barang Petruk, minggat to kowe. Antul mudar. Gong, Ndara Kresna iki buna dalang. Ora tau nampa corekan. Dapurmu ra minggitakno kono mundur. Minggit. Minggotami ya omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampean. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ali panggung sampean terus sampean maca sarandunge awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat iki ajeng dikakai kali Bathara Kala. Kowe lha dalah. Toto kati wisroyo indriak sosoro maruto suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerto Pandhawa sing tak jangkah pendak-pendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndorowati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndorowati ning sawangan kanthi permana jati. Loh, sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndorowati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndorowati. Nanging aja nyawang Nata Ndorowatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Loh, Kala, apa kowe lali? Kowe lali. Kowe mesti kelingan karo Kiai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ing nalika semana ngayom marang aku. Ya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandhabana? Demen mati kobong dening tanganku. Wah, mati aku. Aduh, ya iku. Antel kok. Dalang Kandhabana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandhabana. Wong omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok rampungan. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah. Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ana ing jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali, ora bali titen ana. Apa lakon tak gawe wirang ana kene? Iya, Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Oh. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggudha pangrencana nyawiji kali Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten.